Sore-sore wayahe makane pitik lur. Dadi critane iki aku ki ngopeni pitik lur. Lah saben dina ki sedina tak pakan ping pindho esuk karo sore. Lah iki tak golekne godhong kates ning mburi omah lur. Tak golekne 2 lembar kena tinggo tambah campuran karo katul dadi ken ora patek boros pakane. Tur yen nek dikei godhong kates kuwi marai ora cacingan pitike. Tur yo marai menambah nafsu makan lur. Iki wis cukup lur, aku entuk loro langsung wae tak rajang. Lah sadurunge tak rajang ki ladenge tak kosak sik ning lemper. Biasane nek wong desa ku yo ora nganggo pengasah pisau tapi nganggone lemper, dikosak ning lemper lur. Nah iki godhong kates tak rajangi cilik-cilik tak nggo campuran karo katul. Lah katule kuwi mau tak kei 3 gegem lur. Terus tak tambahi pur BR sithik nggo amis-amis gen mambu. Terus delalah ki yo enek turan sego sithik. Terus tak campurin sisan, terus tak caruk. Nah kira-kira wis caruk rata kuwi mau terus tak tambahi banyu sithik biyahane gen rada ora garing banget. Nah dadi ngaduke iki ya ora njemlek banget ya ora garing banget, sedengan pokoke. Nah wis kira-kira wis kalis, kira-kira wis rata adukane, langsung tak pakane pitik lur. Nah pitik ya wis ngenteni wayah sore njaluk dipakan. Ya wis langsung gembruduk mangan pitike.